jagat ini nyokro manggilingan tegese kaya senjata cokro ini manggilingan diubeng ke mubeng mula gandeng mubeng wongku sok kalau mangsane neng dhuwur sok kalau mangsane neng ngisor nek non dhuwur aja kokean pola neng nek lagi ono ngisor ya aja mung begeget. Dalam calo, wadah sabun cepuk ya mas. Lo, lo tumetes ngelesi pipi. Ini goro-goro setengah jam, terus sing sak jam ki tinggung ngrampungi perkara. Nek cara mbiyen rong jam telung jam ki ngrampungi perkara ini nek saiki enek sing cukup 10 menit. Kocapke tinon saking Mandrawa sigro sineblak barat dening begawan Dewa Kartika tandang wis ora masalah. Mongko janjane nek jaman kuno biyen ya Mbah Darman ya Mbah sapa Mbah sapa Mbah Narto Mbah kuwi angele iki nek ngrampungke lakon mburi upama lakon iki garap ngono iki perangan mburi iki luwih angel mergo cara carane tempuk ing lakon. Nek piyayi-piyayi kuno kaya Mbah Ramin barang ngono wis kulino. Mula kono anggere nabuhi anu sing kira-kira kurus seblak barat itu. Ya malah ngono. Ayo dikandani to Mbah niki kira ngono iki. Heh. Nyenengke banget. Ya ngundang sak kiwa tengene kene sak kiwa tengene. Ya nadyan piye wae jamane wis mundhak maju tur piyayi-piyayi budaya wis saya sepuh lan wis enek sing kapundhut barang ning dilestareke tetep sragen tetep budaya. Merga sragen kuwi duwe ciri khas. Mbuh kuwi tayupe, mbuh badutane, mbuh gending-gendinge, mbuh cangkrike wayangan ya. Ning ya ana sing ngarani kuwi ora sragenan sejatine kuwi klatenan ning digawa nang gondang terus digawe bentuk-bentuk baru meneh ning anak saka klaten. Lho ya bener, ya bener. Mergo nek asline Sragen kuwi sing kepiye ya sadurunge Klaten digawa menyang Sragen oleh para leluhur-leluhur kita utamane Mbah Darman lan sanes-sanesipun kuwi urung gayane ya cek padha Surakarta. Ning bareng Klaten digorene karo panjenengan-panjenengan para nimpuna kuwi dipermak. Ya keprakane ya cekelane wayang ya sanggite ya kabeh ya suluke cara lawas barang kira sejatine kuwi suluk pedesaan. Dadi dudu suluk cara kraton ning suluk padesan. Ana sing arani suluk Jawa, ana sing arani suluk lawas. Nah. Mula nek saiki wis dadi cara tarane masterpiece utawa maskote tetengere daerah Sragen. Wah, cakrike sabet ngono kuwi mesti sragenan. Nggih mboten napa-napa wong jaman iki mlaku kok. Ning sumbere kudu ora lali mergo kuwi biyen diboyong saka Klaten. Wayang ya ngono tataan cara sragenan sing terkenal kuwi iki biyen ya anakan Mbah Pundung. Dadi sejarahe aja ngantek ilang. Matur sembah nuwun. Iki Mbah Ndolo gamelane wis digelar pirantine sak wiyagane pesindene krawitane anggere ngene arep kepiye wong nyatane sak tiba malange kebeneran iki kong songo menyuro kuwi metu gending angel-angel iki kudu sinden kudu nyepake buku-buku mloyo widadan kudu marto pengrawitan buku condong raosan kudu disiapke kabeh. Kingko wiwit bar goro-goro kuwi gending dimedle kuwi sing wadrang sing bedayan sing apa-apa kuwi kemanaan ora enek mandheke. Nang kamu aja seneng-seneng kowe tar. Lho iki nanik iki lak lambene lak. Padahal bar goro-goro mulih. Ya mulia nek arek kaya ning pelem gadung e. Ing nong nong nyenengke. Sik tak
nyuwun preso karo Mbak Dar sini dhisik. Ayo Mbak Dar, Mbak Dar, Mbak Dar ya. Eh wong piye kok sakyana-sakyane ya ora owah. Ora owah gingsir. Pun tuwa lho, Mas. Ora, nek kok kaduan ki isih kaya mbiyen, Mas aku. Sik ngene wae. Nek awakmu nyawang aku malih apa ora? Mboten. Ora to? Ayo padha aku nyawang awakmu ya ora malih. Ora. Kowe nek nyawang kelaku aku malih ora? Malih. Wah, aku. Betul. 100% 1000% bener. Aku saiki wis malih. Aku wis madhep ngalor. Oh. Ngulon no. Oh, ngulon. Aku lek kumayang madhep nganti? Ngalor. Lah iya, diomongi kok ngaku ki ngerti adep. Ora apa-apa, jeneng jagat ki nyokro manggilingan tegese kaya senjata cakra ki manggilingan diubengke mubeng. Mula gandeng mubeng wong kuwi sok kala mangsane ning dhuwur, sok kala mangsane ning ngisor. Nek ana dhuwur aja kokean polah, ning nek lagi ana ngisor ya aja mung begegek. Kudu obah. Sakmadya. Ya sakmadya. Sip. Konsep hidupmu sudah luar biasa. Dadi Mbak Darsini saiki wis nuwani, wis pantes dadi mak lampir anu. Pak. Apa kuwi dadi mak erot? Wis aja elek to. Mak apa to? Makmu. Tegese iki wis dadi wong tuwa wis. Wis teminah uripe ngandani sinden-sinden sinom ngono-ngono kuwi. Ngene lho Nak, biyen kuwi jaman Mbah Mbak Boyo ki ngene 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 ngono. Sing nom-nom dikandani, nek ora dikandani wong ora menangi kok. Nggih. Ora ngerti no. Biyen kuwi nek sintren kuwi gendinge ki nek ora lara wudu kuwi renyep. Ngono. Nek lara wudu kuwi ngono kae meh kaya renyep ning dale. Nino. Ngono kuwi lara wudu. Nek saiki wis lara bronto. Loro bronto. Ngono kae. Nggih, Mbak Darsini jan wis. Ning nggo tampa kangen ora ketang sithik. Ayo nyinom. Nggo ngeling-eling biyen. Lirih-lirih wae rasa seru-seru. Pokoke dimatke ora susah ngoyo kaya biyen. Tempo layar maupun tekanan volume suarane lirih wae. Yes. Engko lak krasa cinane. Engko mung nek gebanteren ki anu ora Cina malah opo ya? Njebles. Ethiopia. Dicoba lirih wae lak krasa cinane. Nyuwun. No, lalu. Se Rini kowe aja madhep rono. Rin. Kuwi iki nek abamu mlayu rono, kuwi iki mlebu ning nggon timbrene suarane Darsini. Dadi iki malih kono, mergo sing jenenge Mbah Mentir iki inkarnasi iki liwat abab, liwat opo-opo. Yo, marep rene. Nah. BBM kuwi bola-bali mundhak. Oh,
Lah direwangi metap metot. Semua berkata apa? Vietnam. Kok iso malah Vietnam iki? Oh, masaku kok ya Tiongkok ora, kaya Beijing ora. Lah iki ngendi kok? Ketoke iki anu Mongolia. Anak buahe Kubilai Ikan. Kuwi iki aja meneng aku kan. Aku kan nirokke dari sini kuwi lho, sing nggon cengkoke. Tano bieng siang rati yilolo delu baban cuma berkata apa? Kentir. Kok bisa kentir ke bieng? Apa yang tenang? Iki mau sinoman gitu. Oh sinoman dari nolir. Ale no ngeyo no no ni ni no ke ni na no ni no ni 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 no na no na ni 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 na no ni no na ni na ni ni no in no Loh, urung rap. Oh, mangsane. Loh, kowe, lha aku wis tau ning Beijing kok. Mangsane apa? Melu percil. Kok iso melu percil? Kok iso melu percil? Rumang. Nek kowe isih eling kira ngono kuwi. Oh, oke. Coba sekali lagi. Cincinan cicu cuha hiya nyong eling-eling engko nek ora eling nek lali amuren mergo nek diawur ki bahasane ngono ku ora nek wong ngerti sing apal paling bakul bakmi perapatan ngono ayo coba digoleki sik men ketemu sik men goleki gonggo kuwi tabuhane mayar lho sing mburi rasane redeg gambangane gampil lho Pak. Pak sing gampang. Nggih to gampil. Sing penting mboten Jawa. Apa ya? Oke to? Oke. 1 2 3. Dados. Cing cing leng leng sidi anjing. Home ciao ciao ya cu. Sing no no me yang sang tak mau acu lo su yen yen si no no awas cing cing se mi to be se amore hey ayo ape hey ayo ha.
Pak Pur, Koyor nyep. Ayo Dar. Cantik nian. Iki mau lagu apa? Lagu cincing. Kok iso cincing? Cincing guling. Anu. Waya esuk jagone kluruk ngono kae. Ya. Ini nono, nono ne nono. Anu nane ne, mangan jeruk. Ini nono ne, kapok. Kok ngerti boke nyenengke. Biyen nek ngono kuwi, ben ngerti. Kowe jek nang pucuk pelem iki. Biyen ngono kuwi spiral ngono kuwi. Kok lagune Cina, Pak, ngono kuwi. Biyen Bu Suwargi Bu Yatmi sing nembang. Kuwi kuwi kuwi. Lek celukane Cik Yatmi. Biyen ngono kuwi biyen. Mboke arep. Wajane. Karo nek pelok ya. Momo ono maling. Terus nek ora ya helae lo. Ana neno neno none neno nano. Ano nano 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 neno. Nah ngono kuwi mbiyen. Ngono kowe wis wong wis sok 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 sok. Pak Purbar mung ora ono maling sok sok. Ngantai panggungnya huyak kabian. Kursi-kursi balang-balang ke kabian. Semuanya entek namanya. Welok tenan. Apa desa mau wacara jaman gak mau rasa. Ini top nek ora ya selindro menyuruh kayak gong. Selindro menyuruh. Ya terus. Weh wong donya plak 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 duh. One, two, three, four, no, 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 no. Ewa dene caman biyen nek ndelok wayang ning daerah Sragen iki nek yamen iki ora gek rame ngene iki ya onang-onang nonone nonono nonone nono wong wis ngono kuwi antek sing ndelok ning kono karek telu iki
Rumang samu kuwi. Oh iya padha. Lek ramen ora patek apal terus metu. Ya ora kuwi apal nang-nang ora apal. Wis tenan nek ngelingi jaman semono wis. Dari sini cuk cilik ngono. Sinden cilik kuwi cara-carane saiki ya Lintang Kairo. Dadi iki Lintang Kairone mbiyen. Wah, dah elok tenan. Ayo saiki tetembangane. Sik rini nggo ngangeti rine. Mergo kemu ababe marake malihke cengkoke sapa-sapa. Iki nane iki sesuk tak curigai engko nek virtualan ning Mayangkara gandeng bar jejer rini engko gek ada perubahan signifikan suara. Ini ayo. Kalau-kalau ning nggonku ya rin ya. Kapan-kapan nek virtual ning nggonku ya. Nggih, dapat diundang to, Pak? Heeh, ora apa-apa. Ning kowe aja njaluk sangu, ora kena. Mboten, kula mboten sangu. Ning nggonku ku nek virtualan sudah menjadi keputusan MPR. Pripun? MPR yo jadi keputusan ora nganggo opah. Oke, ya. Ini ya. Sing persis karo ibu. Ibu ya, ibu mentir. Nek awakmu kudu nek jomblangan mah ora wis. Nah, saiki sing awakmu kira-kira iso apa? Anu pentil asem. Oh, pentil asem. Pentil asem. Pentil, golok nyuwun pentil. Iya. Kowe aja mbok genah-genahke aku kowe wis ngerti. Aku nek kur bangsa per anu kuwi wis paham aku. Pentil asem karo nano ketak-ketak tok tudun. Ayo. Irung dawa Petruk. Gemblong pohong gethuk. Ayo ngono, ayo awas. Lah gamelan riyen. Timblak tinta. Mboten. Ayo. Nenu nenu, orang kulek kok ngutang anak, orang kita no. Wah. No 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 nene, nene no no no, no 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 nene no no no. Diwangi ngamuk ya mas, irung dawa irunge Petruk lak yo ngono to Pak ya. Wah pas tenan pentel asem calok ya mas, omah cilik cakro waduh pager doyo ngambruk, omah cilik cakro ya lek yo tangan ngatok. Suwere-suwere kari selawe ya mas, kari papa jengo salikur. Tak pikir-pikir rame luntue, kali wadah di sedulur. Ana ini ana ya mas, ana ini ana, ayo yo. Ana ini ana. Ana ini ana. Ayo yo. Yo mas. Pentel asem calo. Wadah sabun cepuk yo mas. Wah penak banget. Ora dhewe ngamuk. Bubar ketemu petho yo le yo. Lapringet ando ayo yo ngombe-ngombe Pak E udut ora apa-apa ya Pak ya ngombe yo jaran ayo yo jare kawong temampere pundi ayen burung
urung pecah de. Apa? Ae. Piye kok? Aku ki meneng suwe ki tak amati tenan. Suwe-suwe kaya wong nglarani. Lah nggih kan kula dewa sanjang to kados tiyang ngeden. Nah, iya kok ya. Nggih. Lek kaya wong disiksa piye lho. Yo alah kuwi ah. Kaya wong lan. Iki awake tenan iki. Wah, sebegitunya iki lho liyan nirok iki. Ngono kuwi wok. Dadi wong nirok iki kudu dadi menco. Iki bakat menco. Menco ngerti lah, manuk menco. Manuk menco iki nek niroke wong guneman iso kaya wong tenan. Mula manuk menco kene sing diwarai barang, nek daya teko iso. Assalamualaikum. Ngene nek, lah iki ngono niroke Bu Menter nganti kaya ngono. Irung dawa Petro. Tengok-tengok iso ana ngebuk. Engko aja nampe tenan iki. Kapan-kapan kowe tak jak rekaman. Rekaman. Ning endi kok? Nggih. Tengmu di pak? Wano, neng sebelah Amerika ini. Kok bisa sebelah? Sebelah domen. Kau ngerti ora? Iki kira-kira upama konangan musisi dunia dicekel dinggo festival. Iya no, iku ora enek tunggale sak donya. Ayo golek o. Oh, sinden sing iso gulune ngene iki. Lah yok sinden sekarat. Menan kok iso. Ora ana sing iso nyatane disragen cuma ini ya. Mulai iki dadi aset nasional. Iya, terus iki arep tak laporke nang istana. Istana ngendi kok? Lho, sapa omong istana anak-anak? Wah elok, Rin, satu kali lagi, mumpung isih seraginan. Yo. Iki pundutane Mbah Nu ana ini. Nah, sing ngene bangsane ngudang anak apa kuwi mau? Cahu gledak, grandong, kijing miring. Wis ngono-ngono kuwi lah. Sodrun Bandung. Bandung sing sok tangguh gleongan kuwi. Oh, grandong. Blandong mawon. Omongane nanik ra kene diguku. Bandung. Bandung, Blandong, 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 Bandung. Wong ora paham jenenge kok ngeyel. Bandung, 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 Blandong. Lah iya, Bandung, Blandong. Blandong, Blandong kabur. Ayo rene apa neh? Kijing miring mawon. Oh, kijing miring mawon. Kijing miring mawon. Wis. Luar biasa. Wah, sik. Mboten, Pak. Panjenengane wong gurar miwiti gendhinge rini kok dadak di nung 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 nung. Wah, aja-aja. Sing ngenong pun rumangsa dijak dereng. Dereng, dereng. Yes, pun dene dulu. Ayo, Mas, ayo, Mas. Wong-wong ramyan ingkang sasangka kumenyar. Bandung ora rumangsa. Ayo yo. Ayo
yo, la le la le la. Jarwo mudo dari Balong Ronjon, neng Kalapa. Oh, neng Kalapa. Suwe-suwe dadi selame yo Mas. Oh, ari papat yo. Pikir rame lu duwe yo Mas kali wadati sedulur layo ngono to Pak yo lalelo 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 tan paling mulon di wadatan mong krimanan mong tan soto kulon ya soto ya Mas koyo iwae sapi kan bojo kulan ya bojo ora kaya bojo sing keri wah marem e wah tenan iki ning anu lho Rin nek joget aku rung ro lho maksude oh mboten tidak dipelajari seperti ibu. Oh, belum mau. Belum mau. Dirungokke, dimirengke. Iki dikon nirokke jogete Bu Mentir, belum mau. Besok entar kalau sudah agak perot-perot mulai mau. Ya, itu. Top. Ning sampe nek pomo neng nggonku tenan, iki tak kon ngadeg tenan. Tenan. Ning aja ngorak-arek kembang, nggon kowe nek kembange. Gedheke. Luar biasa. Ini yang ini sing kono manuk wis saiki iki. Gendhok sapa manuk jenengmu? Anis. Ani. Wah. Tak kira Anis, Ani, Ani. Iya, Ani, Ani. Bang Yero. Saiki sing ngendang lak Ije, Mas. Mas sing ngendang lak Ije. Ayo kok digunakke. Iya no, neng kena ngelakuk ke apa? Neng ke Bu, siapa ke? Yanti, Tanti. Kui tak aturi ireng manis pelok barang, kui karyane ngarum. Tak karno kade. No no ni no ni ni no, no ni no, no no ni no no ni ni no. Ano kaya? Ni no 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 ni no, no no, no no ni no no ni ni no. Ding, no no. Saiki awakmu seraginan. Nggih. Apa? Gelo mawon. Oh, gelo. Wah, gelo. Menika para sederek. Medalipun bintang tamu nggih menika Apri Mimin. Kowe engko ndaraki tenan malah kanthi dipun petuk lagu gelo. Gelo. Wah, elok gelane sepiro ayo. Oh, iya kondok.
iki tok terus wis lho iki suwuk lho aja pindho lho. Mbok gending gambir sawit opo-opo nek bulan baleni lho. Sing rebab iki kesel. Sing rebab kesel, sing gendang kesel, sing gender kesel. Aja bulan baleni ya. Suwuk ya Mas. Mas Kuko. Iya ya. Iya ya. Ayo. Ayo. Kere guyu kere. Yo. Kayak ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen apa awas ditinggal. Hebat hebat suaranya hebat kendangane Mas iki pancen ya piye ya wis arep omah-omah wis wah elok tenane nah. Sok nang nggonku Mas tak hadiahi umben tak kei buntel kendang Mas Petruk buntel kendang iki.